Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa to, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya ming cekutas, cekutis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartamawa Surtayu Surni Sinden ngono iki. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Kono gedhe. Keseron nganggo akik lendodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nang ngono kowe wani karo Bekantara sing tak wedeni apamu? Ayo metu jaba. Lho, kowe kok wong tuwa kok ora mikir to. Carane ta. Nek ora aja tak njaba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing rono. Nek pancen kemanane metu to, ayo metu njaba. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajanging pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nanti papane wong neter kanthi dayan. Nang alon-alon negara Ngamarta temtoke kowe apa aku sing tekani pati. Wah, pendhita tak ingel-ingel garing ati. Lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Aulane Radiwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana karepmu piye Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sapa? Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsena ya. Nggih. Yo. Ndara Antarsena Ndara Gargaca Antarja kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatriyan ki ribet dadak mbenake kelat bau. Dadak netepke irah-irahan. Cetha iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak ming sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhune Bagong ora gigrek. Hah? Aja ngomeng Durna. Ha sampeyan niku kudu meh titele pendhita kondang monyor-monyor ra ning Ngastina. Ha to? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbukak, kalah terus. Ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saiki ngene. Sampeyan mbutuhke pusaka telu, aku ya mbutuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho,
kaya kewanen bocah iki kewanen ucape ora mbok pikir dhisik wis tak pikir Mbak wis tak pikir aku ngerti kowe nggo Kurawa to kowe gleleng nggo Kurawa kowe iki nek dhewe ya ming celkutas celkutis ora ndek kewanen apa-apa ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartomawa Surtayu Surni Sinden ana kene kowe mesti gleleng kowe mesti kaya yak-yak kae ning slamus apa ki sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa ayo kruyun kruyun Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan sampean meneng mboten kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu ora nyawang sapa-sapa amuk kabeh nganggo tata krama ora nganggo kene wedi kono gedhe keseron nganggo akik lendodok wah lali ra tak copot lho nang ngono kowe wani karo bekan kula sing tak wedeni apamu ayo metu jaba lho kowe kok wong tua kok ora mikir to carane ta nek ora aja tak njaba rugi goblok ora aku ora guneman karo kowe sing ora ana nek panjenengan kemanane metu jaba ayo metu njaba tanding karo Begawan Durna nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajanging pasulayan ning gandeng Bagong pun ditantang nanti papan wong neter kanthi dayan nang alun-alun negara Ngamarta temtoke kowe apa aku sing tekani pati wah pendhita tak ingel-ingel garing ati lah wis tantang-tantangan kok malah begogok Aulana Radiwangi ya mudar tenan lah jare mau wani mau ora ana Begawan Durna nek ora ana karepmu piye Bagong putrane do mangkat mboten sapa Ndara Gargaca Ndara Antarja Ndara Antarsena wah aku ora weruh ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsena ora bakal tinggal karo kewajiban sip kula nyuwun ngambil Ndara Antarsena ya nggih ya Ndara Antarsena Ndara Gargaca Ndara Antarja kula suwun ngambil sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe jalu ana tulung kon ngundurke Kurawa sip makasih iya sampun sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik Ndarana kula Sedewa kula nyuwun pamit ya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ndara Werkudara kula nyuwun pamit ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik matur nuwun lho pun paring ngambil Kang Putra nek wonten ora ngoten ndak kula kalah karo Kurawa wah ya sing ati-ati mergo jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng diboyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lahir batin yo wis mongso Baranga nggih nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih sampun sinuwun iya ya Bagong aja kaya bocah cilik Panakawan nun nggih nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mangsa Barana nggih. Nyuwun pamit jinuwun. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya Bagong nyuwun ngambil Kang Putra. Iya wis kono. Tak paringi ngambil nggih. Ngoten mawon nggih mengke ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane merga niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moe ngranti suwe banyu sinaring nggih ta iya leres mboten bener
Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong. Ndara Kudara. Yo, ana mangkat to. Oh, mangkat sik ya, Jem. Nggih ngesna dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adi kula. Rondo. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku ki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng. Iya. Nyuwun pamit Ndara Kudara. Yo, sing ati-ati. Pareng. Yo. Merga kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijan padha ijan upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu kali kula mesti tantang gelut to. Yakin kula jagelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ning ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih. Yo, sing ati-ati. Ndara kembar pamit. Iya sing ati-ati, iya sing ati-ati Bagong. Ora sak susu-susu sare-sare. Wis ya Yem. Inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak durna iki arep suwi-wiya ta. Iya. Merga pun nggih. Yo, sing ati-ati. Sampun Ndara. Iya sing ati-ati. Ndara kembar. Iya sing ati-ati. Kula tak medanjawi. Mbuh rawang sulat. Lho kok nesu. Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Ora nggawa dhuwit. Wah, Ora duwe. waduh. Urung ngomong wis muni ora duwe. Nggih pun, ngoten mawon. Kula nyuwun pamit tambeng mestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan. Nun nggih. Pun mboten ngangge gamelan. Iya. Ming batur sakula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki Patih Andakawana to iki? Inggih. Kok oleh sowan kok adoh banget. Mboten wonten papanipun Ki Lurah Bagong. Kuwi nggo 300. Beto. Nak sili. Ingkang wingi dereng nyaur. Iki aku didhawuhi Sinuhun Prabu Puntadewa kok nyilih kowe. Engko sing nyaur Sinuhun Prabu Puntadewa. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Engko sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih ngestaken dawuh. Werkudara Apa? sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya ora. Mengko ndak aku ora kepenak uripku. Mung perkara Bagong. Wah, Ponokawan kentir. Wah, iso gawe wirang ratu Amarta. Kok jejekane. Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Yo, Yayi, ono apa? aja nganti Bagong kasempyok ing ngaradan. Tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite. Dawono marang anak-anakmu sak biyantu kelawan Bagong. Yo. Si piye ngene bakal paring wangsulan karo Durna bapakku. Mengko aku ingkang bakal matur kelawan bapa Penemban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta ruba. Wah, yo ngestake dawuh. Babar pisan Dimas, budal kang padha seba ingsun kondur ngedaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gatining pananggilan. Sanuja kondur ngedaton jeluk saking dampar kentara kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacaraning Prabun. Kawis tinggal saking Mandra tindak Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya sesanti kamulyane.
Ora lidok ujare wong daplok. Durna nang ndi papan anggreng gleleng, anggreng gembelo sirahe suarane kemlotak kaya kerakal. Mesti nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa, Durna wonge ora tau wani swara atos nyuwara sing rapenak. Kurawa dampyak-dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku ki copet kok. Dadi bingung Urataya kebingungan goleki aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayi nek ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliure Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa Ijen yakin mesti kalah. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsuh Ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Lah nek dikeroyok ya kalah. Nek ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja takon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe ya sawetara kok ora dehem ora watuk ora lara kon watuk pun ngertos lek kula omong wis terus keputusan sapa keputusan sampean bilani kula mboten gong non aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning Kawah Condro Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo Kawah Condro Dimuka di kula sing nunggu sampean. Kowe nggih ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Condro Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan nika wedok pondha mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak ki piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apike ngene, Gong? Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methoke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkat to. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sunget kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampu. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil ora. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Nek ming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani, kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora?
Aku entuk tamba mujarab kaya ngono kok. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku ndelabung saka Dirgantara. Wah, iki arep gleleng ya aku. Nggih, nun pangestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ada saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Lah iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku lek ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok ping 3 metu. Iya. Ono sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkato. Petuna Kurawa, nyun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ridho mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong makuru gongso tetekaya butula pancen bener apa sing ngendikake Kakang Penemban Durna ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih senggune. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih senggune sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kowe ana omong sing tanpa guna. Kowe apa Kartoslebor kuwi sing maju? Kartomarmo Kartoslebor dengkulmu mlocot. Heeh, Kartomarmo sing maju. Kowe aku ya wani, Kartomarmo aku ya turah wani. Aja kemeng Kartomarmo ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Mo Kartomarmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalao. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mane remuk sirahmu kowe. Lho, apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarmo? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kaya aku sing tekaning pati. Pedhot sirahmu, Hah? pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gatheng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki cecek yuntune. Ora mlungos kok ngarep aku. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu. Pecah genti leganing ati upar.
mah tak kethokke. Modare, wedan. Ayo, kekuatanmu sepiro Bagong Musaku? Remuk. Hoi. Wah. Mati. Oh. Antasena! Lho. Ngapa? Oh, arep modar aku yan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki gak aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Ha iki senegro iki nglocop bathuke iki. Ki wis gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Wih lho. Wih, heeh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo, Ndak gatel. yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosok anu pripun? Aku tak manji ning awakmu. Panjenengan piye? Manji ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ra iso mati. Iki serius. Iya, Tenan. tenan. Lihat ndi? Lah kene? Ayo. Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Lah metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngapa kan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapake ora apa-apa. Lah moyo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek kowe wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Nah, gak wis ra modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Kono wis. Sampeyan ngerti? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Wah, lah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ra iso mati, mergo saka dayaku. Terus kula iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur. Nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet-ambegan niat ingsun ambles bumi, terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggere engko ora aku gejegluk tak jak senggel. Iya iya iya.
Ngampet-ambekan. Weh. Ora sida. Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun nambles bumi. Weh, lah bumi iki peteng tenan. Ra ana apa-apa, Buna. Lah kae ana wong kae. Tak jak Pak, wah asem ayit to. Jaratan ketok le mringis medhung olah. Nek mabur Sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. mbok sing apik omongane. Yanu sikil. Wah, Antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, Antasena. Wah, ya apik nek mabur bangane rambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi. Wedian ini ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kirakeki gendeng. Oh, tuwa ra sida. Ting klintring kabeh wis. Ra motok. Wis. Nek medun, Ayo wis medun ngono wae. Ki arep gleleng iki. Wis nantang. Amun Suramarta, Jayawata, ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Mungsa aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barak. Meripate kok mendelik wae mataku ambar ngopo kowe. sajahe mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok antem glecak meguru karo kowe 20 taun. Pecah siramonya. Sik lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe. Ya tumban. Ya tumban. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo 20 taun. Ya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak cese. Mangger entek baterai colokan listrik murip menah, guys. Aja edan. Ora edan serius iki. Pecah siramunya. Ya iki ora muni gamelan. Ngopo dagduk-dagduk. Pecah siramu. Kuwi Ding. Pecah siramunya. Ngono. Hut. Hut. Wah. Oh, mati aku. Mati aku. Wah. Waduh. Gledhek dasmu wis semaput ora. Pelekke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan.
Tunggale Kartomarma Kurawarmane Robakaya amuk lekane ati muka. Sapa kowe? Arku Kartodendra. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau bayar Tadi denda terus peranganing para Sata Kurawa. Kartodendra Dasar Pranyata. Kartomarma kalah karo kowe. Kartodendra durung karuan. kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku kene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mblesek awake? Ora mung awake tok. Aku nang bleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, Mati aku. apa mau ngapane? Ayo, Kurawa maju ya. Kurawa maju. Kroyok Gunjang Kanjeng pamit kelap-kelap katon lir kincanging aduh mawe gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kaya wis kesonjo mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur lho Bagong digdaya mergane Pulau Sawang saing katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lho sumanggaken Kakang Premban Durna. Lho le Bagong aja pamer. Kuat nampani Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe keparat. Gus, Piye? Durna beto drei. Drei dengkulmu kae dudu drei. Lah napa? Kae pusaka arane Cundha Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani mula pusaka kae murup. Terus Ora sawedi. Pethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. engko nek mati Ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Oke, ayo gawa pusaka suntakan aku ora wedi regane atiku Mas. Pandhita kang nginarya wangsit pindha kumbang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone entos malu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat ing atase wujude Bagong wae kok ngorak arek para Sata Kurawa wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan.
Ayo, nek pancen kowe digdaya tantangana, Kyai Cundamane. Kowe sing wong jireh Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundamane. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakna dadane Bagong. Loh, kowe wani nampani Kyai Cundamane? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo rai ra gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa, malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau omong ya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetna ning Laut Merah. Merga entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundamane semono uga tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundamane ilang dayane kuwi mung wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Ayo wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Wis, aja kokean gunung sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku, Bagong. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambaung Wisra katitih merut layut sagung Ratu. Kula nuwun mapunten, Nger. Iya, awis saking pangatenipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa Tadah Wadana. Bapa Penemban. Mestinipun Bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating Panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun Bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajiganipun Panakawan Bagong. Oh, iya amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sampun nias dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng Bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan mboten gadhahi niat wantun kaliyan Bapa Penemban Durna. Oh inggih menawi ngaten kula ingkang nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking Paduka Anak Prabu Puntadewa menggah kados pundi babakan perkawis menika. Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat kang werwengdat mugi-mugi pikantuk pepadhang nyatanipun Dewa Asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho, dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban.
cendhek bleguduk soal gembol sonante awela dipun lingkari wujuding Wahyu Jatiwasesa kasinggihan mekaten menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jatiwasesa tuwin Sekaring Jatiwasesa kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miyang jimat kelima sada wujudipun Sekar Jatiwasesa lan Kajeng Jatiwasesa kula aturaken paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten nyuwun pamit ger kula ke bapa badhe ngupati wonten pundi durungipun Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong Nun. kowe tak kandhani ya Bagong nggih ratu kuwi ora kena mban cindhe mban siladen Mban cindil, mban cindhe mban siladen tegese ora kena bedak-bedake nggih kowe balya neng Karang Kadempel mekaten sinuwun. iya Bagong matura karo bapakmu mesti wis tanggap Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara Kudara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Wente kekuatan apa? Mungsuh Kurawa menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing ngatasé Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Kula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya, Nggih. kaya ngopo? Mangmatke nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Kok tak selupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku ki wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa kok wis Bagong baliya sandangamu kae mau gawanen oh iya. Kula kakek kraton e wau. ya wis jupuken Nggih, ajeng kula nggih melih. ya wis kono Bagong Rama Kyai, mbuh. Dimas Antasena, ketak ndasmu kok Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. sik diancam kok kakane Nyuwun pamit, sinuwun. sing ati-ati aja kaya bocah cilik Nggih, nyuwun pamit nggih. iya Gatot-Kacanira. Nyuwun pamit.
ning pasewakan ingkang mapan wonten negaring Pura Kencana. Laladan tlatah sabrang negari enggal parandening mangke sampun kathah sanggahing para kawula ingkang sumuyut hangayom mring ngersaning nata ing Pura Kencana. Sinten ing lenggah madane negaring Pura Kencana menika ta warnane Nalendra Muda Tumaruna. Jejeluk Sanata Prabu
Gudha Kesa. Risa juga lenggah madaning dampar. Ora mantra-mantra sipating Ubatara. Yayah dewaning asmara ngejawantah. Nalika semanten sineba ing abdi ing kepatihan. Nadyan apangkat patih parandene wujuding wanita utawi pawestri. Nenggih Patih Sambega mabuka Susilastawa kadhemuka konjeming Bantala ing jawi andher mlabar sangganing para kawula Nayaka Punggawa nganti tumpang dengkul pasebaning para wadyabala parandene sedaya ngrantos dhateng sabdaning nata Prabu Gudha Kesa katingal sanata arsa medhar pangandikan kawis dingal pasuryan ingkang wis bingar datan rengu kaya nalika lenggah madaning dampar sigra ngangsek sangganing para wadyabala ing cipta nedya midhangetaken pangandikanipun sanata Prabu Gudha Kesa dados mawujuding pangandika sanata Prabu Gudha Kesa ing dereng kababaring lisan sembah dereng ulun kapurba resang morbeng rat oh
ing sahanane ingkang kanang sing tasih mawe buka sawegung mring dalan Iwan kanang mamujwe ngori jeng nayake ngret ya jagat mangestungkara wayah Bathara jagat pate sawetara nggonmu ngadhep prayogakna nggonmu ngabiyantara ning ngarsaning ingsun pate sambega kawula rakna nuninggi Kanjeng Sinuwun sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Gudakesa namung kepareng kula ngaturaken sembah semua ngeping pangabekti kula kunjuk sandhapwada paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya, tak tampa. Gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Napa ngandadosaken kakyat sotaning manahipun ingkang abdi pun mate sambega. Nyatanipun dinten sakmangke menika dinten sanes pasewakan ingkang sapunika dipun wontenaken wonten negari ing Pura Kencana. Nanging sabab menapa tile paduka nglempaken sangganing para nayaka Punggawa tuwin ingkang abdi ing kepatihan menawi dipun keparengaken kula badhe cemadhong dawuh badhe wonten pangandika menapa saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Pura Kencana inggih menika Prabu Gudakesa pate wonten timbalan jroning pepanggihan iki panjenengan ingsun ora menggali babagan tata kaprajan miwah kalalindraning nata Prabu Gudakesa nanging sumurupa ana bab-bab ingkang gawe gumun jroning penggalihku ora liya ingkang kelakon ning taman negara ing Pura Kencana akeh para abdi malah akeh sangganing para nayaka Punggawa ingkang padha mbutekake yen to jroning taman sari negara ing Pura Kencana mau tuwuh wujuding werksa ingkang winastan Jati Wasesa malah wis katon ngembang ambabar ganda arum nanging eloke lamun ana sawijining abdi utawa kawula negara sartaning nayaka lan Punggawa ingkang kepi-kepi lan kepingin amethik kembang mau dumadakan wit Jati Wasesa ngemapan ing Pura Kencana mau tumuli ilang dikedhepake mula nalika semono panjenengan ingsun mbuktekake dhewe kaya ngapa ta wujude kembang Jati Wasesa ing mapan ana ing telenging Pura Kencana lah kok jebul saksuwene aku nyumurupi marang tetukulan kembang-kembang sakwernaning kembang ingkang ana ing Projeng Pura Kencana endahe ora kaya yen to aku nyawang marang kembang Jati Wasesa nanging kaya ngapa bareng panjenengan ingsun kepengin methik wujuding kembang mau tumuli wit Jati Wasesa ing mapan ana ing telenging taman muspra tanpa lare mula pate kumacelu kaslak nata ing penggalih ingsun bisa nduweni marang Sekar Jati Wasesa mau dina samengko sira patih ndak utus nun inggih golek wong kang limpat golek wong kang sekti golek wong kang digdaya
Sapa ingkang bisa methik Sekar Jatiwaso ing mapan wonten telenging taman negaring Pura Kencana? Mesti bakal sun ganjar ing sak murwat. Yen perlu nyuwun apa bakal tak udaneni Patih Sambega. Ing Panutyaya Tama ngambar arum sang kusuma. Gembrang-gembrang yen ngandika Prastoda Paduka Gusti Kula Kresna Prabu Gudha Kesa. Lirana dinten samangke kula nyuwun pamit madal masilan. Lajeng dipun wangini pinten dinten anggen kula nilar negari ing Pura Kencana. Ora tak wangeni wektu. Nanging tak keparengake sak prayogane nggo meninggal projeng Pura Kencana. Nganti entuk wong kang limpat panggraitane, lantep panggraitane sarta sekti kalintang jayaning perang. Supaya bisa methik Sekar Jatiwaso ngemapan ana ing telenging taman Pura Kencana. Nok-nok ngestaken dawuh. Nanging ati nyuwun pamit nambeng mengstu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Patih Sambega. Niki ngestaken dawuh, nyuwun pamit sinuwun.